dalu Mbah Oto. Ya. Ada saka Jogja bintang tamu ya lawak kondang. Geng dalu. Matur nuwun rawuhipun wanci dalu menika wah jan Ale ngundang bengi apa teko awan nek ora nyambut gawe. oh lah iya iya. Nek le dawuh Nggih. siang nggih Pak Dik, oh budal siang ini nimbali dalu kok. Nggih rak manggih wilujeng ta. Kisah wau. Hah? Wilujeng lho. Ha iya. Kisah kalih bojone iki. Oh. Maksude iki dugi miki slamet. Slamet. Nggih. Nah nek ora slamet nek ora ketemu sampeyan. Oh angel temen to iki jak. Ayo nek kira-kira angel ora usah digarap. Apa les dhisik? Dadak privat. Ora masalah wong karang saiki kudu sinau. Bage pembage iki lho. Mau ora kangsen. Mau ora kangsen ketemu. Oh lanang dolanan kok kangsen. Ora ento apa lanang dolanan kangsen? Ah umumnya lanang wedok kangsenan ki. Aku beda konotasine negatif nek ngono kuwi. Apa sampean positif? Lho nek kuwi ya urung mesti negatif. Nek sing wedok tuwa. Ayo mongso. Lah kok jenengan iso ngandake aku ki asosiatif negatif. Nek sampean positif, kira-kira positif presake. Wong bocah wis kabeh kok. Berarti kuwi hamil di luar bendungan. Sowan mriki wonten kali urip. Nggih. Dipun suwun kalian Yuci Black. Nggih. Diparingi kok disuwun. Oh piye? Dijaluk iki lho. Lah nek sing penting iki mengko rak diparingi ora dijaluk apa tekan kene aku malah ngenehi. Apa wis diparingi, Pak? Pun lunas mulai rasa-rasen. Anak urung ya padha. Mboten aku lho niku pun 10 dina yang lalu sok angger biasane iki DP. Nek kali urip iku beda daripada yang lain. Rampung kesisan bangane pekewo. Weh, tepuk tangan. Matur nuwun kagem Pak Haji Basuki. Matur nuwun iki saking Palembang sing membiayai sampeyan niku. Lha iso ngajeng mriku kok ditimbali kali Pak Bas. Kon ngopo? Dadekke empek-empek. Sampeyan ora duwe empek-empek sing duwe Yuci Black. Iki negatif meneh iki ya. Sampeyan aku marahi wong tuwa to. Nek nganti kula mai ketagihan sing tanggung jawab sapa? Ora percaya takonono yo sik tak bagekne sik. Sakke iki wis ngadeg porong to cah iki. Ha niku pancen ukurane setugel. Ngono ketok. Ancek-ancek. Selamat malam Yuci Black. Nggih. Waduh. Selamat malam, Mas. Sehat? Sehat. Tukang sone ngendi to? Kula. Tulung nek ciblak omong dipateni wae. Loh, ora kaya gue Pak Dek. Nyong nang kali urip dadine semangat. Ayo. Ya wis pada bae wis lunas. Rak tenan to. Nyong ya tembe kiye nang kene. Biasane ta ya urung lunas. Mudhun panggung lunas kita ora wis lunas. Jadi mengko bali nyong ya bubar nyong dari Bali, tapi nyong tetap burung balik. Masalahe Ngenteni apa? imbuan. Sakan bose Pak Basuki. Aja semelang nek Pak Bas ki tanggung jawab. Oh jelas. Wis ke dicepaki lho. Apa? Garan pirang-pirang. Ana soto, ana bakso, ana bakmi, ana bakmoe campur dadi siji ning tas kresek. Dene dicampur. Ayo meneh nggawa ringkes. Iya ning nyong seneng ki nang kene. Seneng ya dituku nek Ora, maksudnya seneng pangananku ki kesenengane nyong ana nang kene. Apa? Bakmi, soto, mie goreng, nasi goreng. Minister Dene minister. patih ya minister. Ya mie goreng kaya kowe. Ki nang kene anak kabeh nang kali urip iya. Mulane matur nuwun sanget Bapak panitia. Kula nika teng mriki jan pokoke disine tambah. Tambah apa nih? Penyakitnya?
Ya ora tambah. Biasane ora wani gula, ngombe gula ya ora wani mau ya nganggo gula. Iya. Engko nek setrup karepmu kowe. Siapa sih ke setrum? Setrup. Setruk kok kesetrum. Setrum. Kowe iki cilik-cilik kok budek to? Siapa sing budek ora kok? Iki kiwa apa teng. Oh, ana jangkrike ning jero ki apa? Oh, ki Budek iki. endi? Oh, sapi. Sapi, Siji. Kebo. kebo. Lah, selen to. Siji sapi kok siji kebo. Apa raimu ki pasar kewan po? Ya siji kuping sapi, siji kuping kebo. Lah ya ora apa selen? Lah ya kan siji kebo, siji sapi kok. Loh, Pak Dep Marwoto biya selen. Nggih. Ngene. Jaran. Jaran. Anu urung ngomong. Tuli kene ngomong dhisik. Karena wong tua karo apusi, wong sing tukang apusi ki aku kok. Ya ora ge. Alhamdulillah Pak Ge. Alhamdulillah. Tang mriki niki seneng banget nggih, Mbak. Ulangke kok ya Lah nggih, wah jan. suwe banget rasa Suwe banget kula mbiyen nate teng mriki. Matun kok. Non, Ngopo rene? lho ya ngode. Ngode iki apa? Ngode, aduh jen ngode ora ngerti. Maksudnya pentas. Oh, pentas. Nggih, pentas teng mriki niki. Kok istilah ngode iki piye? Lha ya ngode. Cara nyong Banyumas ki angger pentas begi kayak iki jengane yang ngode. Angel Pak nyong ngomongan karo Rika lho. Kandhane nek angel aja digarap. Kuwi kok ngeyel banget. Lah kok. ya Cah cilik tetep ngeyel. digarap ora digarap ya domei gurune. Ora apa-apa. Ora apa-apa ya apa-apa wae. Gurune ditokke, dimutasi, Lho kok dimutasi. kon pindah. Lho kok malah perintah pindah wong Pak Kades baru pindah. Sapa? Lho Pak Kades mriki sinten ki asmane? Pak Sesuk Sinten. rampung saka kene kowe sowan Pak Kades. Oh nggih, Nang siap. kono wis dicepaki. Napa? Oh. Kurungan. Kurungan apa? Kurungan Ayam. marmut. Oh, napa kuda kaya marmut? Aja padake marmut. Engko marmute nesu nek dipadake kowe malah. Apa? Berarti marmute karo nyong ya apik marmute kayak gue. Iya, pokoke anggere ngarepe mar ki apik. Lah terus? Marwoto. Oh. Awakmu ku aja nganggo jeneng Ciblek. Lah kenang apa? Iki nek cara Banyumas Ciblek kan Ciblek. Nek diundang tok Blek. Wadah kerupuk apa kowe? Blek nek chip saiki neng komputer perlu chip, ya toh. Ciblek. Kaya kuwi barang sesuk melu program. Mergo kuwi iki dhisik klebu melu ora iki malah ora stunting iki Apa? MBG. MBG? Heeh. Loh. Makan berkekurangan gizi. Oh, lah gue salah. Salah dicorek. Justru malah nyong ke MBG ke makan berkelebihan gizi. Ayo ora percaya kowe kok kelebihan. Loh. Wong jare kowe wis kok taplak kok kelebihan iso. Loh, tapi kan orang nyong berkelebihan gizi lho Pak Dek. Umpamane Lah umpamane kaya nyong biyen, zamane nyong biyen nang ramane dibakarna welut, heeh. digorengna welut. Heeh. Apa ora gisine akeh. Terus bebeke tanggane ngenduk, nyong ya digodhogna bebeke godhogna nduke bebeke tanggane. Heeh. Dimasakna nduke tanggane. Dimasake Iya bebeke nduke anu tanggane tangane dewek. hasil nek Bali kowe ditunggu Pak Lurah. Lah nang apa? Kon mangan ndoke Pak Lurah. Ya Kuwi gelem. gisine malah akeh lho kuwi. Lah oh berarti wis tau mangan nggih. Loh. Ngerti gisine akeh sih. Ndok kuwi gisine mesti akeh. Apa meneh Bisane. ndok bebek. Iya. Saiki sebutan apa bebek sing ora kesebut jenenge. Nggon bagian endi? Ceker bebek, wulu bebek. Ning ana bebek ora kesebut apa? Bingung. Ceker Bebek mesti wae bebek nganggo bebek. siapa gue kesebut? Nah, sing ora iso kowe kecendek. Anu apa gue? Telek, Yo bebek iki apa? Telek bebek. telek bebek. Oh. Ayo sing ora nganggo bebek apa? Jeroan. Bebek. Oh iya ya. Apa? Apa sih? Mbah Oto. Apa?
telur mata sapi. Ora nganggo orang telur mata bebek ngono ora ono. Oh, jadi telur mata sapi. Ora ono bebeke. Ora ana bebeke. Ya bener Pak Demarwoto dari wong gemblung. Lah sing Lho iki dagelan intelek lho iki. Iya, mulane Rika gemblung apa ora? Sapa? Rika. Ya Wong nyong. raine wis ora apik kaya kuwi dipupuri men keton ayu. Ngomong ngomong dhewe gemblung apa ora lebih gemblung meneh kuwe dalange. Ah kok iso? Ngomong dhewe diwangsuli dhewek. Lah kepriwe? Kancane ora entuk ngomong dadi. Ane aku dibayar. Lah wis ngerti nek Rika ra dibayar apa mengeneh. Lho ya ora kaya kuwe, lho ya wong dalang ya monine kaya kuwe apa kon Mulane aja adep-adepan. ngunekke wong gemblung. Aku kuwi mbahne wong gemblung. Oh, berarti ki bae. Dadi nek ngonekke gemblung malah mengko gemblung dhewe. Gemblung Kualat. Nah, Malah kowe. lah masalah kok tuli apa jenengan ciblek kok dimasalahna. Ya ora, Ke anu keprimen Iku nek artine maksude. ciblek wae napa? Ayo nek blek dindang nek Marwoto Wadah to kerupuk. ngene to. Nah. Nek kuwi ciblek blek Tuh. Nek kula kok Marwoto. beda. ora blek saiki nggo cah cilik-cilik. Blek dudu tong dudu blek. Blek dudu. Tapi kan ana artine lho Pak Dek. Apa? Ciblek. Apa? Artine? Hurufnya apa bae? T Terus I terus B terus L terus. E K. Nah, kuwi ana artine kabeh. Dene apa? Kepengin ngerti? Pengen. Wani piro? Iki raja medeni cah iki. Cah iki tak rasake kaya tulul. Jeneng dulu. Tuyul iki cak cilik-cilik pinter golek duit iki ya. Ya ora Iki apa-apa. malah mbokne tuyul lho iki Mbokne saya. kuwi. Sapa? Kowe Lah ya men. Ciblek. Cene. Cene apa? Cantik. Waduh. Ora Apa? percaya katakon Bapak Muhammad Basuki. Cantik mboten, Pak? syukur kae. Glop yai kene jujur, cantik mboten Pak. Ora muni ngono doan. Lho ketuli wong anu ora ngerti jane ya sine nyong cantik. Nek ngarani awakmu cantik, kuwi perlu dioperasi matane. Apa matane sapa? Ya sing ndelok kowe nek kowe cantik. Oh berarti ya Me bojomu tok lho kuwi sing ngarani kowe cantik. Kae perlu dipresakke kae. nang apa? Di USG ngarani kaya ngene iki cantik. Lah wong ngono sing kaya ngene kuwi lho. Mening-mening ngono kaya ngene lho. Ya ora meling-meling gaya kunang. Mening ki ora meling. Oh mening, mening kuwi apa? Apik-apik. Menik, Kok menik? menik-menik. Menik-menik ki nek kowe iki ora menik, kemeniken nek kowe iki. Menik. Ora angger nyong ayu kok ora uli nang apa sih Pak Dek? Ya wong mbok sesuai kaya aku ki ora. Ya iya, dari kaketon ganteng-gantengan endi? Lah, aku- Marwoto mrongos. Kan ngendi gantenge? Ciblek sorser apik. Cewek cantik. Nah, jane cantik. Ini indah dipandang mata. Ah, Bene bermanfaat. Ele loyalitas. R apa? L L ciblek. Loyalitas. Maksudnya apa? Kok ora- eman. Loyalitas ki maksudnya. Loyalitas ki maksud eman. Aku malah katut goblok lho ki suwe-suwe nek ngene iki. Iya sesuk goblok. Ene, elegan. Oh. Weh. Aku nganggo apa-apa patut, nganggo ungu, nganggo biru, nganggo kuning. Apa-apa melebu. Elegan. Kari dhewe Kak. Kapan Bapak Muhammad Basuki nanggap bayang maning? Kapan Pak? Kowe Tahun pisan kaya. ngunekke aku Marwoto mrongos. Nah kan apike ciblek sorser. Kayak Bapak Dalang, Bapak Haji Gunawan, Wale. Prayitno. Apa? Hah? Nah Bapak Gunawan Haji Widodo. Sing muni Anu- Wibowo tak sobek-sobek. Iki Apik. nyebut jenengmu kuwi kleru to. Nah apik. Engko dipotong duwite belanja. Dipotong kepriye wong si lunas Tong. dipotong. Bengi iki untung ra melu aku, Dek. Piye to? Oh, ora melu aku. Nek amal aku ya tak potong. Ha iya. Ana sing dipotong apa wis Melu lah. telus-telus kok dipotong. Ya ora melu lah. Lah. Oh nyan urung ngerti empek-empeke nyong. Lho.
tekan Palembang meneh kuwi. Lah nggih nang Palembang. Golek empek-empek ngene susah tenan nek. Lah susah keprimen, ya gampang. Jangger di isane ya mek kaya nek goleki ban bocor kae. Angel. Nek dilebokke sing plukutuk. Ha iki gone ngene. Disinilah tempatnya. Terus dinyanyikke. Di sana tempat lahir beta. Berarti kue sing muni plekutuk ya. Aku ora. Lah angger nyong plekutuk angger kaya Bu Sinden. Kayak monine apa jajal? Wos. Berarti tambah ya. Tambah gede sih. Nek iki isih perawan-perawan iki. Lah niki si perawan. Perawan. Perawan kabeh. Iki ya perawan iki. Wih, Nyong oh, ya isih perawan. Isih perawan sih. Diblek. Perawan. Tesi. Buktikan. Bar operasi. Uh. Operasi zebra mergo ora nggawa SIM dek. Sikile cupet. Aniat gegaruk. Ah iya saudara cah cilik. Ya ora kaya kue nyong ya no. Udu perawan. Tuh. Bar Saya mantu. itu. Bar mantu. Aja pamer. Iki tak kandhake dulur-dulur seniman. Boten. Nggih mbene aja pamer njur matur Pak Basuki kula nembe kemawon mantun. Boten ding Pak Basuki lho. Ora tenan? Oh ya wis. Lah. Ya, anu wingi lah. Ayo. Nggih. Dadi Nyuwun. Mbak Oto enten bintang tamu setunggal malih menika Oh, nggih. Sinden Lian Sindu ingkang dipun kersakaken warga menghibur warga Desa Kaliurip. Kaliurip Nah, mriki. diatur Penontonnya jenengan. ngiteng mriki wah mantap banget. Nggih. Yo disupaca. Yo seprot. Lian seneng. Cepot semprot.